Kuam tetesan banyu mata lanjurit tangis sanak keluarga. Angiringi nasibe si mayit kang arep balik ning alam baka. Awak sing rosa saiki ora berdaya. Rupa kang bagus cuma dadi umpane ular lan tikus. Yen malaikat jurupati kang bakal nemui ora kenal hamba atawa raja, diperguli wong sugih lan wong melarat, sekalipun rakyat lan pejabat. Kabeh saben makhluk kang ana ning alam fana estu bakal anmoni pungkasan kulit. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun.
mujer.